Prajurit sama nih ya, awas kok hati-hati yo. Yen gangguin aku lagi semedi ana sajrone alas roban ngene. Yen kowe pancen kudu titiwan sisih alas roban ngene. Yen aku sing barong sing sajrone alas roban ngene yen kowe wani ganggu yen aku lagi semedi. Sing barong aku mau prajurit saka Padepokan Sukma Kanthi Budaya yen aku lagi gladi resik ana ing pelataran alas roban ngene yen aku ora ngerti yen ana awakmu singa barong lagi mapan nang sajroning alas roban ngene. Iya ngadep kulon baronge ya. Ora peduli kowe Padepokan saka ndi, prajurit saka ndi, aku ora peduli yen kowe lagi ganggu yen aku sajroning semedi ana sajroning alas roban ngene. Kowe wani ganggu aku, kudu tapanono kesatenku. Iki kesatenanku tapanono. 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 Langsung jatuh lagi baik. Ayo, barangnya